kertasku kan Rama saka ibu ingkang kula bekteni, sederengipun kula matur kepareng kula nyuwun kan sedaya lepat saha dosa kula. Dene wanci kenjing kula badhe winengku ing satunggaling griya wong inggih Raka Masihan. Kula nyuwun ini semua pangestu Rama dalah ibu. Kula saged andayani lampah kula matur agung mencari-cari tambatan hati dipun kula wentah kanthi welas asih hidupkan lagi mimpi-mimpi cita-cita yang lama ku pendam sendiri berdua. Ku bisa percaya anakku sing tak tresnani Rama saha ibu wis paring pangapura lan paring pitawestu anggonmu arep menengku berbayan anu pawenting Rama saha ibu tulan itu soleh barang bakuwe supo yo bisa bangun rumah tangga sakinah mawaddah warahmah amin. An-nikahu sunnati wa man raghiban sunnati walaysa nikah itu satu perbuatan yang kita penggawe sih banget bagus. Malah akan nikah berarti kita sampun netepi misalkan manut maring aturan ajaran agama manut pada apa saja kita saya terima nikah dan kawinnya Sesi Nurita dari binti Bapak Suwanto. Untuk diri saya sendiri, dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.